saya kelilipan. Di matamu tak culek. Di matamu beles. Yo tekan-tekan beles lho. Aku ora belesen lho. Oh mboten. Ora. Apa ya? Oke, ini permintaan lagu. Ngopi Saya dulu, orang Mas. rasa ngopi-ngopinan. Ini permintaan dari ibu Dadi yang siji sebelah kalih sini. kula. Wonten maneh Nemen. MC-ne sing luwih nemen Bu asline. Nemen no aku gek luwih nemen tukang kendangi. Lah iso. Heeh. Wong MC kok nggawa kacamata emang di sini di pantai, Mas. Lho, kira ngerti pesen. Oh, pesen. Heeh. Dalam belek. Iki ra ngerti pesen lho. Pesen nduk pesen. Pesen tebal. Heeh, ku nek pesen PlayStation. PlayStation, heeh. Iki nganggo cokot moto ki ben ketok. Cokot moto, cokot boyo kok cokot moto. Kacamata, iki kacamata ki ben ketok tren. Oh, ben ketok ganteng ngono. Ketok ganteng mergane aku nek ketok matane jane ora ganteng-gantenge blas. Mripate tutup, aku masker. Nggo masker tutup mripate, nggo masker sisan. Ora kaos tanganan sisan, Nduk. Ya nganggo. Lah iki kaos tanganan lho. Wis e. Oh, wis. Dicopot, Mas. Aku ora tak cop nyuwun. Duwe temenan. Oke, tikai lagu nemen. Ini permintaan dari ibunya. Spesial untuk panjenengan semuanya. Bareng Perdana Mungkin mbaknya Music. mau bernyanyi bersama. Bu. Enggak, bukan sama saya. Mungkin mbaknya mau bernyanyi sama Maman ya. Oh, mboten. Eje, niki spesial dipinangkani. Multijaya, multimedia. Video syutingnya Wonosobo. Terima kasih Dun Genda. Sulfi DA5. Nemen mas, nemen. Teman Mas, Mam. Teman ya, Mas, teman ya. Utuh nemu, Maaf ya, utuh nemu. ini salah konsentrasi ya. Ngapunten nggih Mbak. Kupingnya rada ketutupan Iki iki lho. malah nemu iki. Oh njaluk nemen kok weni nemu lho. Kurang ngopi Mas, kurang ngopi. Kopine tunjuk dhisik Mas. Ayo kudune ngunjuk kopi sih. Kudune kowe ngerti. Gembira riang, Tresno nomor siji. tamjuat. Bena elemu janji. Kowe tekan ngarani. Sakno, sakno. Usahaku wis kurang. Kematiku wis melompong.
terima suap saya. Ya. Terima suap.